Monggo Mas. Yo. Siang hari ini tidak cuma didukung oleh Mixel video syuting, tapi juga Cengwe video syuting. Nginceng gue HP ini dewe-dewe. Oh ya genah, mergo enek banci ning. Ya gue kenang-kenangan lho Mbak. Bentar gue gawe status. Yes nonton banci. Aku kulino ngono iki Mbak. Ya. Wis kulino. Kulino. Aku rong tahu. Nang aku bangga. Heeh piye? Iso ayu iso ganteng kok iya. Pokok iso. Aku asline lanang lho. Masa? Oh ya banci toh? Ya Allah. Masa? Kandhane. Ya Allah. Lho, munjuk kabeh. Lorot Pak, saestu kadang tak joget ngono pindang gulu bareng kok Mbak. Susuk jalan-jalan ku ya. Padha. Enek merek. Iso pindah bokong bareng. Enek merek Reebok. Kaos kaki. Ayo gendang lebok. Lanjut, Beb. Lebokna. Jagetan sajroning ati. Datan luntur. Sayang ati. Aku kowe dadi garwa. Menekolaran nang kubuk asmara. Ayo yo. Enggak gele. Iya. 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 Jepit lepas, ambiar, ambiar. Tanpa kloso bot abote kedaman asmara Gubuk kali Banawati Wiwit Tumeko saiki Gubuk kali
alhamdulillah sampun medal daharan, Mbak. Iya. Semoga Bapak Ibu kan sampun pikantuk daharan dipun rahapi kanthi ecolan sekeca. Masukin. Jaketan sakjroning ati jatan luntur saya marah dadi garwa merga leret ning gubuk asmara. Niki matur nuwun Mbak Asni setunggal lagon Gubuk Asmara minangkani panyuwunan kang gadah damel Gubuk Asmara kalian sesideman sampun katur lumantar kadang-kadang campur sari